Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي الله ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم يا الله لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما
يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي حبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمن بالله وهم بالآخرة هم كافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalau wingi terakhir, ayat terakhir nerangaken dene wong-wong wadon tengkotane bundih, tengkotane Imro'atul Aziz podo ngrumpi, podo ngomong, podo ngrasani iki ya opo. Biasane yen sing gampang ngrasan-rasan wong lanang opo wong wedok. Nek nenggon kula mriku mbiyen niku petan-petan wirasan-rasan. Biyen tapi longge. Saiki sken kaon wong petan-petan sakniki. Ngertos petan-petan kok to? Golek tumo niku lho, Pak. Kadang-kadang gandeng telu ngono. Biyen ngoten nggih. Nggih. Mbek rasan ra rasan. Soalnya sudah diomongan ya apa wong wedok kok kaya ngono, mestine wong wedok iku yo dirayu kok malah ngrayu. Kathek sing dirayu ndak sumbut, tukang ngangon wedhus. Gampangane ngono sero gini budak-budak sing wong bojone bupati, bojone Pak Polisi. Jadi Pak Polisi, Pak Polisi ke utah berarti kabupaten. Bojone Kapolres. Itu Kapolres mriki. Bojone Kapolres. Lho kok ngerayu tukang angon menemendo. Ora pantes-pantes nambut kira-kira. Ya ora pantes mesti dadi rasa-rasan. Apa-apa sing ndak pantes mesti dadi rasa-rasan. Akhirnya krungu Imro'atul Aziz niku, diarani Imro'atul Aziz krono piyambake orang mulia, wonten sing ngarani pemimpin kepolisian teng kota mriku. Falamma sami'at bimakrihinna, mengko arikalane ngrungu sapa Imro'atul Aziz bimakrihina kelawan rasan-rasane wong akeh, wong wedok akeh. Apa kok dibahasak no rasan-rasan bimakrihina? Maknane makerne anu reko doyone sandupaya usaha jelek. Krana wong ngrasani niku padha mbek wong padha mbek maker, Pak. Apa padhane teng pundi? Mboten padha kabeh. Padhane padha ing dalem ngrahasiakno. Biasa wong berbuat jelek iku ngelimpe napa mboten, napa terang-terangan ngelimpe. Wong ngrasani ku biasa ana wonge apa ora.
Aku pengen weruh wong ngrasani ana wonge apa ora. Ora ana wonge nglimpe teko wonge. Mesti ngindar teko wonge iku. Iku padha molen dibahasakno dening Allah bimakrihinna. Jadi maker tapi karep sing dimaksud ing kene kelawan rasane wong akeh. Bun. Arsalat mongko ngutus sapa si Imra'atul Aziz ilaihinna marang wong akeh marang wong nisniswah diutus diundang kongkon rini yo diutus kongkon rini diundang kongkon moro rini wong-wong ku sing ngomong kongkon moro rini diutus wa adadat lan nyawisaken sapa si Imra'atul Aziz lahunna kadhe wong akeh wong wadon muttakaan ing nggih punika napa nggih panganan kang enak-enak napa buah mboten buah-buahan tok nek wonten nggih termasuk buah-buahan pokoke sing dikek enak-enak wae sing dipotong sing kena dipotong kalih lading nek teng tafsir Jalalain niku ta'aman yuqta'u bisikin lil itika. Berarti panganan sing dipotong kali lagi untuk leangan gitu. Itika. Apa ya? Enak-enak itu. Gawe enak nyantai jere wong saiki nyantai-nyantai. Oh, iku jenis mutakan. Jadi panganan nyantai. Ndak mungkin wedhus, Pak. Mboten daging-daging ndak kena iki nyantai-nyantai. Ya daging kutu mangane anu apa serius nggih mboten nek daging niku nggih nek daging mangane serius kok meneh untune ndak ono tambah nemen paham nggih wis pakane makanan sing dipotong mutakaan teko kata itika itika niku leyangan wong Jawa kan leyangan enak enak panganan digawe enak-enak Pak ya wis apa ae ngeten nggih apa mawon termasuk buah-buahan ngoten. Wis panganan sing kan ana panganan serius, panganan yang ngarani no, mangan panganan ringan ya wong mriki manganan ringan ngoten nggih. Ana sing panganan iku berat. Nah, mboten panganan berat iki. Nek mutakan bukan makanan berat. Makanan ringan lah nek wong sakniki wong Jawa makanan sing digawe enak leang-leang. Tapi sing dipotong kalih lading. Ngoten. Wa adadat lahunna muktakaan ing panganan leyangan ya termasuk buah-buahan nggih wa adat lan aweh sapa si Imra'atul Aziz kullu wahidin ing saben sawahidatin ing saben-saben wong wadon siji minhunna sangka niswah dikei sikinan ing lading krana mau pakanane kudu kaya panganan sing dipotong kali lading otomatis disiap nolak lading. Ini biasa sing enak-enak lading ya buah-buahan banget. Pon. Wis. Waqalat lan ngucap sapa Imra'atul Aziz ukhruj metu sapa sira. Alaihinna ing atase wong akeh ing atase wong wadon akeh. Lho kok nabi kok metu nang wong wadon oleh ndak oleh Pak oleh napa mboten wong mboten buka aurat Kanjeng Nabi mungkin buka mboten buka aurat ngeten wa qala tikhruj alaihinna falamma ra'ainahu mongko arikalane metu ningali sapa si niswah pira-pira wong wadon hu ing Nabi Yusuf akbarnahu mongko napa falamma ra'ainahu napa nika akbarnahu mongko ngegungaken sapa si wong wadon akeh niswahu ing Nabi Yusuf wa qatna lan ngiris-ngiris sapa pira-pira wong wadon aidiyahunna ing pira-pira tangane. Jadi mboten nek ningali kotokan iku kok bahasane beberapa kali ngiris, Pak. Ya mungkin misalkan sing buahe apel mbek ndongong. Nggih napa mboten? Jadi mbek ndongong.
Akhirnya dia motongi mboten namung pisan, tapi pertanyaannya kok ndak loro? Karena terlena tadi Pak utawa wis nggumun, seneng entek Pak pikiran loro niku. Mantennya lo dicokot iku malah keseneng. Saiki wis tuwek nyokot arep digepuk. Waduh kali niku mawon. Paham ya, saya ketika gambarakan nggih. Mantennya dicokot meneng ae, Pak. Nggih. Paham ya. Fon. Mulane wong seneng kadang-kadang ngilangi perasaan yang lain, namanya jadi wong sani histeris. Jenenge apa? Histeris. Dadi ndak pra ndak duwe isin wong histeris ku ndak duwe isin ya kadang-kadang malah semaput bareng, Pak. Wong histeris niku. Nggih. Ketemu penyanyi ngono sak nika ta lari ketemu nyanyi idolane histeris sampai semaput. Ndak wis kaliyane ndak dirasakno, Pak. Yang dirasakan hanya melihat idolane niku. Ngoten. Sak niki kathah ngoten niku kejadian ngoten niku. Namanya histeris nih sak niki. Langsung kaget. Akhirnya ndak kroso, Pak, yang lain. Ndak kroso. Pun falamma ngoten saking gantenge Nabi Yusuf, krono Nabi Yusuf ku diparingi separo kegantengan, masyaallah. Wa qata'na lan padha motong-motong sapa sinisbah aidiyahunna ing ya ngiris-ngiris lah nek motong tong ya mboten nggih. Napa? Apa kok ndak krasa krono atine iku ketungkul dihisteriskan di anu kalih Nabi Yusuf. Uwong lho Pak, nek pas metenggengen pas loro iku ora krasa kadang-kadang ki napa napa. Pas metenggengen ngono kena apa ndak krasa. Mungkin napa mboten? Hah? Oh, kami tenggengen wis mboten kertas lho. Napa to mriki wae kula ngomong napa wae. Nek nggon kula metenggengen. Gon kula meteng ta mriki ana kamine. Oh nggih, Pon. Feto-feto jane nggon kula metenggengen, Pak. Dadi wis Pon ngeten mawon. Adakah dalam contoh kenyataan ada kena sesuatu ndak wis ngeten? Wong kena penyakit kencing manis, Pak. Kena beling ndak loro, Pak. Mati rasa, Pak. Enggih, ada ketika ketika terhadap apa pada saat-saat tertentu badan itu mati rasa. Tiang kena kencing manis sing nemu nggih kencing manis nek sikile diseret ndak loro dipun jawil wis ndak krasa. Iku kena bling bahaya niku, Pak. Kula enggak ada kakak kena ngoten niku blinge melbu pirang-pirang dina ndak ro nek ana paku nang jero sikil. Paku nang jero sikil ra ngerti. Berapa jam? Karena apa? Tadi itu mati rasa. Lah mati rasa karena penyakit niku krana mati rasa karena penyakit niku. Kena penyakit kencing manis. Wonten mati rasa karena perasaannya sudah hilang dari yang lain. Mulane Sayyidina Umar ketika wonten cerita ketika kate dijepit ladingi krana lara piyambake salat, Pak, madhep dhateng Allah. Krono perasaane mandeng dateng Allah dicipik ndak loro. Oh nek sembayang iso koyo ngoten iku khusuk tenan. Nek jenengan khusuk nek sembayang mek perang mek nyamuk jelas ndak khusuk. Wong sembayang kok perang mek nyamuk. Wah gila nek lho Pak sing kula contohaken bagaimana ada sakit tapi tidak dirasa sakit. Kula namun terangaken wonten ana sing krono kencing manis ada karena perasaannya sudah tidak tertuju pada hanya fokus pada tertentu. Niku mboten namung niki Pak Sayyidina Umar fokus dateng Allah ndak krasa. Nek awake kan ndak. Nek sembahyang malah dikek golek kunci. Pikir ndi kuncine ndak ana sembahyang di sini. Tengah sembahyang moro-moro. Oh iya nang kono. Awas niku duduk sakti niku setan niku. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Wa qulna lan ngucap sapa si nisbah. Hasyalillah, maha suci Allah.
ma hada basyara ora ana utawi iki iku yuwana basyaron ora ana apa iki iku basyaron iku menungso buh duduk menungso iki jen nggo men coba in hada ora ana sapa iki illa malakun kejaba iku malaikat karimun kang mulya beh iki duduk to ndak sebaik ndak ana nek wong cuk wong gale ndak umum gitu apa pian gulkoes saiki mati pun gulkoes apa ndak iki ndak umum masyaallah ma hada basyara tutup menungso iki ndak umum menungso iki in hada illa malakum karim ora ana sapa iki la malakun kejaba malaikat karimun kang napa mul diarani malaikat duduk diarani napa manungsa. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat ngucap sapa imraatul aziz fadzalikunna alladzi lumtunnani fih fadhalikunna mengko utai mengkono-mengkono wong iku alladhi wong lumtunnani kang modho modho niki ngilokno nek basa Indonesiane mencela maidu mongko terserah lumtunnani fi iku lho wong sing garai sira kabeh iku maidu aku lumtunnani fihi ing dalem alladhi kuwe cek tas delok sak kejap langsung motong-motong ya apa aku bendino weru ndak kelenger ta aku jere sinten jere bojo jere imraatul aziz kuwe cek tas tak tono tek langsung motong-motong aku lho bendino weru ya apa aku akhirnya diwale kowe sintas meru langsung motong-motong aku bendino ketemu Yusuf bareng Yusuf rono budakku ngelayani aku gak ngiler tak aku gampangan ya Masya Allah ngatain ini kudu fadhalikan lumtunnani fi akhirnya ngaku ya mbak yo jen aku sing rayu aku sing ngarepno, aku sing nupri. Walakot rawatuhu an nafsihi fastaqsa. Temen aku sing rayu, aku sing ngarepno. Hu ing Yusuf an nafsi andoh jauh. Awak Yusuf ndak ngarepno babar pisan. An ku andoh, Pak. Jauh. Jauh dari Yusuf. Yusuf sama sekali tidak berperan. Ndak duwe karep apa-apa. An nafsi song andoh songko awak dhewe Yusuf. Tapi Yusuf fastaqsa. Malah ngelem sayyidin ini Pak. Ngelem datang Nabi Yusuf ngelem sifat yang tidak diketahui tapi fastak semongkonyo ngrekso sapa Nabi Yusuf piyambake menjaga diri dia menjaga diri di samping ganteng dia itu orang baik ndak mau lo coba bayangno Pak nek ana wong ganteng terus alake api payu napa ndak payu wah payu ganteng kadek akhlake api fasta so. Tapi ngewoso ngono wala illam yaf'al ma amruhu la yusjananna wala yakuna minas saghirin yakti lamun ora ngelakoni sapa Yusuf maing bareng amruhu kang perintah sapa ingsun hu ing Yusuf layus janana yakti den hukum temen den bui temen sapa Yusuf wala yakuna lan yakti ono sapa temen lan yakti ono temen sapa Yusuf Yusuf iku minas saghirina setengah sanging pira-pira wong kang ino wis pokoke marine kok ndak gelem lakoni apa sing tak perintah tak hukum tenan Yusuf mbakku tak hukum tenan walayakuna minas saghirin lan yakti ono dadi wong ino krana napa Pak nggih wong kadung karep iku ya kudu ya apa carane oleh karep
oleh karepe. Loh, wong wedok-wedok sing gumun kali nyusup ya saken aja sampe wong ganteng dihukum. Gampangane kan dibelok, akhire jere wong wedok melok melesup Yusuf melok ae to. Apa nurut turutono iku imraatul aziz. Turutono. Krono eman wong ganteng kok dihukum. Lah gampangane ngoten. Wong ganteng kok dihukum. Jadi sih malah dikongkon buat wong wedok-wedok dikongkon. Aku seturutono buat anu imraatul aziz daripada kowe wong ganteng kok dihukum. Akhir Nabi Yusuf akhir dawuh ketika wis didukung buat wong wedok saunukean. Didukung malah pak. Didukung. Kongkon nopo kongkon melok perintahin nopo bosi yaiku zino. Apa Nabi Yusuf qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Qala dawu sapa Nabi Yusuf rabbi to pangeran ingsun asijnu utawi bui iku ahabbu luweh ten temeni ilayya marang ingsun mimma tinimbang barang yad'unani kang ngajak sapa wong wadon akeh kan dikongkon mrene. Dikongkon mbek wong wedok-wedok niku krana ana wong wedok isaken, Pak. Berarti ngono kowe ganteng aja sampe ngono gambangane ngono. Kowe iku ganteng aja sampe ngono. Sore wong saiki wong wedok-wedok kadang ngono arek-arek nom-noman ana arek ganteng aja sampe kowe kerja ngene iki. Isaken gantengmu kaya ngono kok kerja ngene iki lho ngoten. Gampangane ngoten lho. Dadi dibelo kali disaken iki kali tiyang wedok-wedok. Tapi saken kengken berbuat yang tidak baik, yang tidak baik. Akhire Nabi Yusuf nyuwun pangreksa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ben Gusti kula luwe apik dihukum tinimbang kula nuruti karepe wong wedok-wedok iku. Wah iki Yusuf Kamolan apa Yusuf ndi kira-kira. Wis ora ono ngeten iki wis angel. Mimma yad'unani ilaih. Tinimbang bareng ya da'unani kang ngajak sapa pira-pira wonten ingsun ilahi marang ma kula langkung sae dipun hukum Gusti daripada kula nuruti karepe tiyang-tiyang kathah wedok niku wau. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Lan lamun orang nenggo akan sapa panjenengan memalingkan sapa panjenengan nggih napa niku kaidahunna anni sangka ingsun kaidahunna ing rikodayane pira-pira wong wadon asbu mongko condong sapa ingsun ilaihinna marang wong akeh yaiku marang wong wadon akeh wa akun lan dadi sapa ingsun iku minal jahilina setengah saking pira-pira wong kang budu sing agawe dosa. Kula nek umpamane mboten jenengan tulungi Gusti dipun enggo akan molane wau laula arra burhana rabbi. Dados mboten mungkin Nabi Yusuf duwe pengin mboten Pak, pengin nglakoni zina mboten mungkin. Dadi walaqad hammat bihi wa hamma bi beda Pak antarene hame wedok Zulaikha lan wong mriki terkenal Zulaikha kali nyengojone Yusuf mboten nek sing Zulaikha temenan pengin zina kalih Nabi Yusuf tapi Nabi Yusuf niku mboten Pak wonten sing ngarani dibalik niku umpamane laula ngoten sing dibar ula kula setuju niki laula ra'a burhana rabbih lahamma biha umpamane dadi ana teng Quran niku maklub Pak jeneng diwalik laula ra'a burhana rabbih lahamma nek diwalik tapi kali Allah nggih walqad hammat wa hamya laula ar-ra'a burhana rabbih. Jadi diwali sing apik niki di antara tafsir kata tafsir ini kata tafsir niku wonten sing arep kula terangaken. Jadi soros hammane niku tabiah basyariyah, tabiat wong lanang lho nggih. Nek wong wedok iku jenenge weruh wong wedok iku ya omong ayu. Ngoten niku kan ya wis tabiat Pak, weruh ayu dan tidaknya. Niku jenenge tabiat. Lah tapi kalau setuju ben tidak bertentangan kali sifat ismatur rasul nggih peniko sifat den reksane rasul saking dosa mboten kenek Pak ana nabi kok kate pengin nglakoni dosa iku ndak masuk akal
Dadi sepolane, dadi Nabi Yusuf iku weruh burhana Rabbin dhisik. Nggih niku nuri pangeran utawa wonten sing ngarani ya wal hasil dalil saking Allah, petunjuk dari Allah sehingga dia tidak sama sekali punya hama. Tapi umpamane dek ndak roh niku maka dia akan neju. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi wae niku? Wa kaidahuna aku minal jahilin, mongko ono sapa ingsun iku minal jahilin setengah saking pira-pira wong kang bodho karepe wong kang napa wong sing nglakoni dosa. Wong nglakoni dosa kalih Allah dibahasakno jahilin, Pak. Berarti wong nglakoni dosa pinter iku goblok. Dalane ya, wong kok gelem nglakoni dosa pinter iku goblok. Wis ngeten mawon, wis diapa-apa. Ndak kene ndak wong bahasane Allah minal jahilin. Tauporo ahli tafsir mengatakan minal mudnibina, wong agawe dosa ndak jahil tok. Okay. Karena ndak kalau ndak ditafsiri mudnibin ki ndak ono gunane wong jahil ku ndak mesti dosa, Pak. Paham nggih? Dadi Allah mbahasakno wong agawe dosa dibahasakno jahil. Berarti wong nglakoni dosa iku goblok. Lho kok goblok? Mungkin wong ngrugekno awake dhewe. Ngrugekno awake minimal awake piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Lho coba lho Pak, tiang-tiang nglakoni dosa sakniki kabar-kabar anake dhewe diperkosa. Nggih napa mboten? Goblok napa mboten kira-kira? Goblok. Goblok. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun lalintun-lintunipun. Fastajaba lahu, mongko nyembadani lahu marang Yusuf, Nabi Yusuf, sapa rabbuhu pangerane Nabi Yusuf. Fasorofa mongko nenggoaken, ngedohaken, ngengoaken, wis terserah pun okay. Memalingkan sapa rabbuhu anhu sangka Nabi Yusuf kaidahunna ing rekodoyone usaha elee pira-pira wong wadon. Innahu sa'tamani rabb, pangeran kenging Allah iku as-sami'u dzat kang midhanget, al-alimu tur mudanene. Nggih, midhanget dateng pedhana apa dateng ucapan, mudanene dateng perbuatan. Napa sebab Nabi Yusuf mboten pengin nglampahi maksiat. Mboten pengin nglampahi maksiat. Kate dirayu ndonga dhateng Allah. Selamat napa mboten kira-kira? Diijabahi napa mboten kira-kira? Diijabahi. Nggih. Ana wong kate nglakoni maksiat ndonga teng pangeran, tapi piambake wis sahwat dhisik ndak dadi dungane, Pak. Ndak dirungokno kali Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Sampe ndungane etok-etokan. Ana wong misalkan nun iki misalkan wong tasik misal ana wong misalkan kate zina mbek wong wis awet janjian nang jero kamar, ayo awe dhewe zina nang jero kamar, terus mantun niku maris kumpul wis kumpul nang jero kamar kate nglakoni zina ndonga, ya Allah jenengan doaken kula ala gombal amo wong mau janjian kok. Allah Maha tahu apa yang engkau lakukan. Wong kau mau wis janjian melbu kamar. Nah, contohnya ngeten iki, innahu was-sami'ul 'alim. Midanget dateng perbuatan juga midanget dateng ucapan lan pirsa dateng perbuatane seseorang. Pun summa badalahum nuli pertelo lahum kadhe wong akeh. Mimba dimaro au ayati ing dalam sause ningali sapa wong akeh al ayati ing pira-pira tondo napa niku terus sing dipertelono mimba dimaro au ayati la yasjununnahu yakti napa buwi temen sapa wong akeh kaum ya di kaum al aziz niku kaum wong akeh niku kaum al aziz napa kok dibuwi yo iki nek ndak dibuwi iki iso Yusuf ngomong nang ndi bahaya
bahaya. Nggih napa mboten? Ana wong Pak ndak salah, tapi karena khawatir kalau dia di luar ngomong teng pundi-pundi dibui kali pemerintah. Iku jenis tahanan politik rata-rata kan ngoten biasa. Ndak salah, tapi khawatir nek nang njaba ganggu atau membahayakan, maka dia akan dipenjara. Ndak salah, Pak. Molane wa mimba di maraul ayati ayat napa dilalat petunjuk. Piro-piro petunjuk napa? Petunjuk tiket tidak salahan Nabi Yusuf. Iki njen sing ndak gendas sing wedoke. Tapi wedoke iku sapa? Kepala polisi, Pak. Lho kepala polisi terus mari ngono. Iki ndak ndang-ndang diamankan Yusuf iki bahaya. Carane ngamanno napa? Dibui. Kendak ngomong layas junun nau hadahin sehingga nopo nikum layas junun yating nopo nikum ngukum temen sopo wong akeh yaiku kaume eno al aziz hu ing Nabi Yusuf nopo niku ilahinin tumko mongso mongso apa ndak jelas sampai rumor sampai omong-omongan itu khinin ndak jelas Pak sampai kapan ndak jelas pokok engko nek wis iki apa jenenge ya fitnah ini kabar iki wis ndak ana kabar ditokno ngono lerem nek wis lerem baru ditok dan ndak jelas kapan pirang tahun ndak jelas sampai kapan embuh sampai lereme pokoknya sampai lereme kabar tentang ini itu maulani layas junun nau hatta ndak ana waktune Pak lho bahaya kan nggih wong dihukum pirang tahun Pak kula dihukum embuh ngenteni engko nek wis lerem ndak lerem-lerem kemeng lho dan ternyata Nabi Yusuf dihukum sampai pitung tahun. Masya Allah pun bismillahirrahmanirrahim hatta khinin tu mukomongso wadahaula lan manjing ma'ahu sartani Nabi Yusuf asijna ing bui sopo fatayani pemuda luru kola ngucap sopo ahaduhuma salah suwijine pemuda luru ini sak temene ingsun iku aroni ngimpeaken sapa ingsun ni ing awak dhewe ne ingsun aksiru kali meres sapa ingsun khamron ing arak aku lo diimpeni aku iki meres arak digawe raja sing sira-sira niku masale mok napa nggih teng zamane Nabi Yusuf inggih punika sing dames gul-gulan tiyange inggih punika napa nggih napa masalah impen takwilur ru'ya nginafsiri napa impen wa dakhala ma'a sijna fatan qala ahadu ma inni arani aksiru khamra qura aku ngimpekno awakku iku meres meres anggur karep yo jundak meres anggur nek meres yo mesti meres khomer arak kok meres arak yo ora sing bener mesti meres anggur tapi niki jenenge balago bajas mursal nggih sing diperes ku anggure terus dadi arak arak maksud diperes malih kan mboten mungkin nggih sing diperes mestine anggur tapi krana biasa anggur niku dadi napa dadi khomer. Wa qala al-akharu lan ngucap al-akharu kang meneh ini satemene ingsun iku aroni ngimpeaken sapa ingsun ni eng awak dhewe ingsun ahmilu halinggawa sapa ingsun faqara si ing dalem dhuwure sira ingsun khubzan ing roti takulu kang mangan apa atoiru apa manuk minhu sangka si napa niku napa si neng minhu sangka si roti Yusuf kalau jadi ngertos niki Nabi gitu pokoknya Pak Yusuf aku sing situ aku ngimpi ngeres anggur terus dadi khomer digawe rojo sing situ ngomong aku ngimpekno awakku aku nggawa roti nang dhuwure sirahku apa berarti Pak nyuwun nyunggi kok nyuwun nggih nggih nyunggi roti nyunggi roti terus mati ana manuk iku nang dhuwurku mangan roti iku
iku. Apa tafsir? Nabi'na nyeritakno sapa sirona ing kita bitakwilihi kelawan penafsirane impen inna sak temene kita naroka iku ningali sapa si kita minal muksinina setengah saking pira-pira wong kang agawe bagus kabeh nang penjara Pak nek apik ya diparani wong nggih napa mboten. Kata tiang ulama-ulama teng penjara malah duwe murid teng penjara niku kata duwe penggemar teng penjara mutine njaluk njaluk ulang ikro njaluk njaluk dungo njaluk ditungakno njaluk ulang ngaji malik ngoten teng penjara mulai zaman biyen Nabi Yusuf ki ngoten didelok kok apik wong ki ganteng pisan yo apik ibadah genah ndak tahu omong elek iki mungkin wong apik coba apa impenku kira-kira tafsire tak omongno nabina jenengan critani teng kita bitakwidihi kelawan tafsiri impen inna naraka minal muhsinin sak temene kita iku naraka iku ningali sapa kita ka ing sira minal muhsinina setengah saking pira-pira wong kang agawe bagus tafsire diterusaken rebu insyaallah apa tafsirane mangke diterusaken rebu mugi-mugi wonten faedah amin ya rabbal alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azim sultanik Allahumma inna la dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik rabbana la tajal qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-taqwa wal-'afafa wal-ghina Allahumma inna nas'aluka al-'afafa wal-'afiyata wal-mu'afata al-da'ima fi d-dini d-dunya wal-akhirah Allahumma yassir umurana wasrah sudurana wanawwir qulubana wahdin bis-salihati a'malina وافتح لنا ولأولادنا وذريتنا وتلاميذنا باب الخيرات والعلوم نهيك من الأرزاق وأغننا وإياهم بخلالك وحرامك وبطاعتك عن معصيتك فضلك عمن سواك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صل وسلم دائما أبدا خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأول مقدر يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عنا